Iya iya. Ya dipasne. Pasno. Ora pas-pas piye to? Ayo Kang, ayo Kang. Ngene lho, 1 2 3. Tak diangkat. Arek ngepas. Wis tak angkat iki medhone lho. Kowe ngangkate ora jelek. Ngomong ngono, Mas. Mas Nita. Iki Jawa Timur lho, Mas. Iya iya. Sing penak Mas sampean. Iya iya. Iki main ning gone Jawa Timur. Ngerti ora nek Jawa Timur? Ngerti. Kendangane piye nek Jawa Timur? Nih, aku ini ngandani tukang kendang. Niku njaluk Carane Jawa Timur. Kowe njaluk Jawa Timur. Lah Jawa Timur kok terus madhep rono ya apa? Aring-aring biak raket